Rukmakala. Woh, dalah apa kakang? Jroning awak dhewe tentrem apan ana ing guwa Sigrangga. Ana ing ereng-ereng ing gunung Candramuka, lha kok dadi ngisor kaya ana silindu. Ngisor katon sintru kaya ana prahara. Woh, dalah. Eneng apa kakang Rukmakala? Teko ngisor gunung Candramuka alastik brasara ndak sawang saka kene katon bubrah slangkrah ora karu-karuan. Aku dhewe ora ngerti. Dalala kok dadi tumpuk matumpa-tumpa lelakon ingkang sinandhang awake dhewe. Wiwit awake dhewe disotke dadi buta mapan ana ing guwa Sigrangga. Suwening pirang-pirang taun nggone awake dhewe golek pangan kidang menjangan. Alastik brasara persasat kaya wis gusis. Entek tapis kidang menjangan aja kok kidang menjangan kethek wae wis ora ana. Kabeh entek dipangan awake dhewe aja kok kethek wregul wae wis ora katon. Kedadak lah kok dadi ana ketiga ngerak angagak-agak banyuning sendang asat. Kowe karo aku ora iso ngombe aja kok banyuning udan nadyan tetese ngembun wae kaya sinumpet dening panguasaning dewa. Yen pancen kaya ngono apa ora luwe prayoga niti priksa ngisor kae ning apa? Hayo Rukmakala. Mbok menawa iki dadi jalaran yen pancen ana wong kang rusak ana ing alastik brasara. Cetha yen kuwi dadi utusaning dewa dadi panganing awake dhewe. Dalah ayo Kakang Rukmaka tak derekake. Rukmaka iya. Rukmakala, apa kakang? Kowe nggoleki ana ing kiblat kulon, aku nasak kiblat wetan. Lha kok dadi saya cedhak papan nggone bubrah slangkrah alastik brasara. Dalah iki menungsa sing ngrusak alastik brasara. Ana satriya gedhe blengah-blengah pakulitane kuning nemu giring. Dukiri watu-watu sing gedhe, wit-wit sing gedhe dirubuhake kaya nggoleki sawijining wewujudan ana ing alastik brasara. Dalah iki. Iki kang nggone kowe karo aku iso urip sateruse ana ing guwa Sigrangga. Mbok menawa satriya iki ingkang wis diutus dening dewa dadi panganku lan panganing Kakang Rukmaka. Aja gerusah-gerusu dicaketi dhisik ditakoni apa wigatine dening rusak alastik brasara. Ayo Kakang tak derekake Kakang Rukmaka. Thank you.
Apa keperanggul mungguing ayuto kebapak bawatnya bentar ong ong kebapaknya mungguing ngaloko ong ulatalala opo to bareng tak cedak yo dedek piadeke meh padha karo aku ora jalma pinilih eh Gus aja mati tanpa aran sapa kowe ya teko kowe wani ngorak arik wana tik brasara sumuk nyawamu pengin tinjo akhirat kowe wani mlebu telenging wana tik brasara apa iki? Kok kaya keder bumine? Ana buta loro. Ndak sawang kaya jambi sinigar meh padha rupane, padha sandangane. Iki sapa? Takon karo aku sing tunggu alastik brasara. Sing ngreksa gunung Candramuka papanku ana ing guwa Sigrangga aran Rukmuka iki adhiku Rukmakala ya aku Rukmakala kowe sapa Raden takon karo aku Raden Bratasena Raden Bratasena ya apa wigatine dene kowe ngrusak alastik brasara kowe gedhe mbok rubuhake watu-watu mbok glindhingke nganti bubar buron-buron wana padha pating slebar ora karu-karuan kowe ngrusak tentreming wana Trik Brasara aja ngluputke kelawan aku nanging dadi weruhanamu yen tanggonku ora arek wana Trik Brasara mergo aku golek wiji-wiji ingkang dak upadi apa sing tak goleki kayu gung susuwe angin kepasang Yogya katuju ngene dene aku ketemu karo kowe kowe jari sing ngreksa gunung Candramuka mara kake tuduhna kayu gung susuwe angin woh adalah keblasuk lakumu ing atase aku ki wis tetaunan mapan ana ing wana Trik Brasara wae ora undung tau ngerti kang aran kayu gung susuwe angin lha kok dadi kowe goleki kayu gung susuwe angin mapan ana ing wana Trik Brasara woh adalah yen ngono pancen diloro pake uripmu ning wana Trik Brasara. Gus, kowe bali yo. Ora sah goleki kayu gung susuhe angin. Ora bakal aku bali marang ngersaning bapa guruku sing dawuh ngupaya kayu gung susuhe angin. Yen durung entuk gawe. Nadyan taunana windanana ora bakal aku bali ngadhep kalawan bapa guruku. Wah, bocah iki pancen soroh pati. Wis ora sandadak kakehan gunem sing tanpa guna Kakang. Cetha yen to bocah iki jarak tekaning pati ana ing wana Trik Brasara mbok menawa iki dadi pangane awake dhewe. Yo terusno nggonmu goleki kayu gung susuhe angin ning aku njaluk karo kowe. Njaluk apa? Aku tinggal ana daging setampel getih setetes tak pangane karo adhiku Rukmakala supaya nggo nyambung uripku ana ing wana Trik Brasara. Wah. Yen pancen kowe kepengin njaluk daging setampel getih setetes. Aja mung setampel, aja mung setetes. Nang yen bisa sak wutuhe aku wae panganan getihku umbenen karo adhi murukmu kala. Oh, adalah ikhlas karo nyawamu, ora ikhlas sebab apa. Yen pancen ikhlas aku ngatur ke panuwun ingkang tanpa pepindhan nanging carane kebo sapi jagalan dhisik ya wis mbok jagal aku bakal mbok kapak-kapak ke manut nah yen ora iso jagal Bratasena malah buta loro tak jagal dening Bratasena wah lah suarane kok ngatoske weteng wah ora wedi mati kowe urip ana ing walam padhang ora bakal aku wedi lawan pati jer nyatane uripku mung minangka dadi paringing sing maha kuwasa rasah mejang kaya pendhita mapan tak gigit janggamu kemroces getihmu ak sesep dagingmu hak beset tak pangan karo kakangku sing prayitna ngati-ati
kowe ora iso mateni Bratasena, malah ana buta tak duku mbondase pecah dadi lan patine wah gagrak limbahmu parat. Diombe dhewe dagingnya ora dipangan dhewe ka mangan matamu kowe. Lah ngopo wah arep mangane kok rekoso lho rumangsaku. Ming kepengin mangan daginge menungso sing gagah. Oh lah dalah. Ben arep ngicipi kono maju. Getihe rasane seger. Daginge rasane enak. Lho apa wis iso? Tak cokot metu getih sedithik tak dilat wuh iso wuh kekuatane ha ngiler to kowe pengen to kowe pengen ya lar kepengin warek metenge wetenge budidaya aja sak penakmu dhewe minggir aku tak endilat getih Raden Werkudara kowe Ah!
Seger to. Jos. Jos piye? Wah, tak cokot gulune kaya karet ban. Ora tembus. Ora iso nyokot gulune Raden Bratasena. Walah piye? Apa ya kelakon awak dhewe ora entuk pangan dhewe? Lah piye kang aku manut karo kowe? Ning yen satriya kae diujarne mesti bakal ngrusak Tebrasara munggahe guwa Sigrangga gedene Gunung Candramuka. Yen ora iso mateni satriya kae wajib diundur kok ditokke saka Tebrasara. Ning nyatane Digdaya Sekti kalintang jayaning perang kerubut wong loro mesti ora bakal monggo mulya kan. Soharo aku ijen bodo ijen kalah ngerubut. Wah, buta model apa? Aduh. Piye kan? Aku ditonyo. Wah. Munyo. So ngalake Bratasena. Bumi langit tangkep. Mutawa ya ora ana apa-apane. Ming angin. Ora mangan apa-apa. Yo lagi sabar to. Ora nuduhke kayu gong sesuai angin malah gawe patine Bratasena. Sumuk nyawamu. Piye iki? Halo. Ayo dikerubut loro kan. Ayo dikerubut loro. Mumpung wonge denger-denger tubruk wong loro dadekke pangane awake dhewe ya. Wis rasane dadak mikir mati mikir loro. Mikir mati mikir loro ora entuk pangan bareng wae mati. Kurang kenceng kowe sing kurang kenceng. Sing tok sikep ki bangke aku. Apa iya? Mempengmu ra jama-jama. Mula dipisah gampange ra jama-jama. Walah aku ki waton bangkean ya tak sikep. Mbok teke sapa wah ngawur wae. Oh, la piye iki wah cilaka kowe karo aku mesti mati kan.
Kowe karo aku mesti mati. Iki mengko mesti didu sirae. Ora omong-omong ngono kuwi. Malah ngomongi didu sirae. Kene iki lagi mikir malah tok jelaske. Oh iya lali aku kan. Wis kebacut kok lali-lali ora. Wah, pecah sirahmu. Ngantel ora. Wah, kowe iki aja ngomong. Malah muni ngantel ora. Modar kowe. Aja. Den Kumbo mestakaning sangruk muka mewah sangruk mokolo nalika sumanten sirno margolayu pecah mestakaning yakso kekali jerbabah mungguing dadah tutuk ngorok kaya kawah datan mubak datan musik krono sampun sirno margolayu parandening mangke ono kalaning jagad gawaning poro dewa ilang musno kuandaning sangruk muka ruk mokolo kagian sang Raden Bratasena duwi mulatrawipun ingkang eyang sang Hyang Bathara Indra miwah sang Hyang Prabancanaka ya kagiat minggah panenggak wa Andra ingkang wujuding buta loro rukmuka rukmakala iki ana dewa loro ing merpegi lawan papan dunungku ung mastu nama sidam sekaring bawono langgeng kulup Bratasena Indra kakekku ya aku ngaturake basaku katuro ulun tompak karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampan ana dak gegem dadi ake jimat bayu bapakku aku ngaturake sembahku katuro ya kulup Bratasena ulun tompo ora liwat pangestu ulun tampan ana dak gegem dadi ake jimat uruhanane ronggir sayekti ulun ingkang mimba raseksa aran Rukmuka dene kakang ulun Bathara Bayu ingkang mimba raseksa aran Rukmakala apa sababe ing atase dewa dewa wis kepenak urip ana ing kayangan teko dadak
wujud yakso. Apa kurang kepenak nggone urip ana ing kayewangan. Kusik Bratasena. Aja kesluru mundak ora prayuga kedadiane. Murhanani ronggir. Anane panjenengan ulun wujud yakso sayekti dadya sarana nggone ulun gedhekake tapa Brata. Sarta netepi kalawan soting Sang Hyang Jagat Girinata. Soting Sang Hyang Jagat Girinata. Ya. Larah-larahe piye? Nalika semana Sang Hyang Jagat Girinata kuwi ngadani pahargyan mengeti 1000 warsa panjenengane nggone madeg minangka dadi dewaning para dewa. Jroning ngadani pahargyan mau Sang Hyang Jagat Giripati ngadani ya kuwi lelangen ingkang aran lelangen Linggodbawa. Wonten ingkang padha mbeksa widodari kayiwangan sekedhi ukuran sawiji. Mantasaning widodari kabeh nderek mbeksa ana ing pahargyan ya kuwi 1000 warsa panjenenganing Sang Hyang Jagat Girinata nggone madeg minangka dadi dewaning para Jawata. Wonten ingkang nabuh gamelan Lukananta dipasrahake marang sangganing para Jawata klebu panjenengan ulun lan kakang pukulun Bathara Bayu. Ya. Nalika semana wis lumaku lelangan beksan Linggodbawa rancak niring sambikala. Saka pintering gone padha njogit para widodari ing ngagem busana sarwa tipis lan sarwa sutra. Wekasan nalika semana para Jawata nggone nabuh gongso Kyai Lukananta sumurup marang kasulistyaning warna. Para widodari wekasan akeh kang padha bingung. Klebu kakang kulun Bathara Bayu nalika semana nek ora kleru ngasta gong. Saka pintering gone padha lelangen toya ya lelangen Linggodbawa. Mantasaning Bathari Wilutama nalika semana Sang Hyang Pulun Bathara Bayu saka ora kuwat ngampah hardaning kanpeson wekasan ngeses kang dadi angine nyingkap busana ingkang denagem Bathari Wilutama wekasan katon wentise mencorong nganti kaya kencana sinangling dadiake bubar kang padha natap gongso Kyai Lukananta ingkang kudune durung gong wis digongke ingkang kudune nyamber malah wis dikenongke pindho. Pokoke nalika semana para dewa ki bosah baseh nggone padha nabuh ya wekasan kawangguran dening Sang Hyang Jagat Giriprati ingkang ulun tinimbalan lawan kakang kulun Bathara Bayu Indro Bayu. Kita kuwi dewa nanging isih mubal babaling kanepson. Bleger kita dewa nanging nafsu kita tan prabida kaya dene yaksa. Wenteh panjenengan ulun dadi buta. Loro aran Rukmuka lan Rukmakala. Kudu urip ana ing Gunung Candramuka mapan ana ing Guwa Sigrangga. Ulup Bratasena. Indro kakek kuwi. Wayane mangsa kala wis nekani ulun wenteh bali ruwat kaya wujud nalika semana wujuding Jawata mula saka bungah-bungahing ulun nggir dina samengko kita bakal ulun paringi ing wujud sesupe sesutya Druwendra maniing Candrama wonten sadurunge kita nampa sesupe sesutya Druwendra kaya ingkang ulun dawuhake marata saiki ulun nyuwun mriksa apa to kang dadi darunane dene jeneng kita Prapteng Wanatik Brasara. Mastuti dawuh Guru Nadi ngupaya kayugung susuing angin kayugung susuing angin ya mula gandheng Indra kakekku sing rawuh ning ngarepane Bratasena aku njaluk pitutuh kayugung susuing angin kuwi papane menyang endi yen kita ngupaya papane sayekti mboya ana sebab kayugung susuing angin mau sayekti pralambita utawa ukara ingkang wis diparingake dening gurumu si Begawan Durna. Wondene jlentreng kayugung susu ing angin mau mengkene. Kayu kuwi kajeng, kajeng kuwi karep. Gong kuwi gedhe, susu ing angin kuwi mlebu metu ning napas utawa sinebut Bajra Hirawana. Kulup wong kang duwe gegayuhan kuwi kudu sinartan aring ing napas
tuwin madep manteping gegayuan. Dadi kayu gungsu ing angin mau sayektine jlentreng tembung kaya wis ngulun dawuhake. Mula nggir, nanging aja pisan-pisan kita kuwi ngluputake kelawan Begawan Durna. Sayekti guru Durna mau guru sejati ingkang bakal paring kawruh kelawan jeneng kita mung nakyenake sarta neter kelawan kekuwataning lahir batin kita. Nggon kita bakal ngupaya kawruh kasampurnan. Wah. Indra hakeku. Ngaturake panuwun keng tanpa upama. Bratasena Bayu bapak kuwi wis ndak tampa apa kang dadi dawuhe Indra. Sarta kita wis uga nampa apa kang dadi jlentreng tembung kayugung susuhe angin. Ing mapan ana ing Gunung Raksamuka ya ing Candramuka. Kaya ingkang dadi dawing Bathara Indra yen to sak temane kabeh mau mung pasemoning lelakon ingkang didhawuhake dening gurumu Begawan Kumbayana. Iya. Mula Kang Sangga kuwi nggir pun Rama nedya paring bebungah kelawan jeneng kita lan ulun dawuh kelawan jeneng kita sayektine gurumu Begawan Durna kuwi guru ingkang becik ora kaya sawenaing wong ingkang handak wa marang gurumu. Dene yen kepengin ngungak wewadining kodrat sira kula kudu wano marang sesembahan ingkang sejati. Mula Kang Sangga kuwi sewiji-wiji dawuh ulun wigatekno lan sadurunge sira bali nyuwun keterangan marang gurumu. Luwih dhisik jeneng kita bakal ulun paringi sarta ulun pacak mawa gelung minangkara minangka waing subrataniro nggonira bakal ngidhep ngelmu kasampurnan. Nggir kula Bratasena atmajaku bocah bagus. Leng-leng ing driya mangu-mangung kang ganduhan ganduhan rimang lirlena tanpa kanen. Oh. Mula Kang Sangga kuwi kula Bratasena para kage derekna tindak ulun. Ulun bakal paring jangkeping busana ingkang wis ulun paringake kelawan jeneng kita kula Bratasena. Wah, Bayu bapakku kesoke dawuh. Ulun Sang Hyang Bathara Bayu wis paring busana ing mengkene. Nggir sumurupa kulup yaiku ingkang winastan gelung minangkara cinandirengga ndek ngarep dhuwur mburi. Wondene busana ingkang wis ulun paringake duwe ngune nalika sira ana ing bungkus. Pupuk mas tineka jaroting asem sumping pudhak sinumpet anting-anting panunggul mani ing wari. Sangsangan naga bondo kelat bau bali bar manggis. Binelah tekan kendagani gelang condro kirono kampuh puleng bang bintul waji paning set cinde boro tumumpang bentis kanan girik merong dapur nogorojo minongko kekancing kejobo soko iku jeneng siro ndak paringi paning set sutro adihanggo opo dene cunduk bargo warastro besok tumapaing perang gede keno kinaryo piandel jeneng kita kuluk berkudoro. Wah, ngatur ke panuwun Bayu bapakku. Jumbuh lawan ing ngusulun dawuh kengger. Tampanono sesupe sesutya mani ing candrama. Ing daya kekuatane lamun sira ngambah jroning warih tan prabeda ngambah ing daratan. Kulup Bratasena tumuli kita baliyo marang pertapan Soka Lima tanjihna lawan guru kita ya kuwi Begawan Durna. Menyangan di papan pernah ngelmu kasampurnan kawruh panunggal sastra cetha paripurna ing wangsit
manjing suruping satset pati ingkang sejati kang mangkono guru kita Begawan Durna ora bakal atur Durna kan jeneng kita Kulo Bratasena Indra kakekku Bayu bapakku Gandheng wis paripurna aku njaluk pamit bali ngersaning Durna bapakku bal tak tanjike babagan ngelmu kasampurnan pangestu ulun tansah mayungi kelawan laku jandra kita Nggir Bratasena. Panalingane loro majaring ratri lineng gak jangkanira kapisanan ong aneng prang Bratayuda ini sila ping palwa gabus kumambahin sila kresno ngunku ngerantu kan soane sesmaku yang tak tersenani yoku hikowe Kulo Bratasena podo kandir harjo sapraptamu ngir pangestune Durna bapakku selamat tak aku nering sambi kolo syukur syukur moro gage matura piye munggo kabul kawusanane ngunmu tau tuspoyo ngupoyo kangaran kayugung susu ing angin. Aku wis tekan wono Tik Brasara. Wis ndukiri alas Tik Brasara. Nalika semana aku ketemu karo buta loro kang aran Rukmuka, Rukmakala. Merga buta bakal gawe citrakaku wekasan buta tak pateni ilanging buta wenteh. Dewa ingkang merpeki lawan aku Durna bapakku. Loh, ana dewa sing merpeki lawan kowe? Yo. Sapa? Pukulun Bathara Indra lan pukulun Bathara Bayu. Nalika aku takon babakan kayugung sesuai ngangin jebul kuwi ora wujud krana kuwi kabeh mung pasemon. Pasemon lakuku nggonku ngudi kawruh kasampurnan. Kayugung sesuai ngangin kayu kuwi kajeng kajeng kuwi karep. Gung kuwi gedhe sesuai ngangin kuwi mlebu metu ning napas utawa bojro Hirawana. Ulo yen Durna bapakku takon perkara kayugung sesuai ngangin sayekti ora wujud. Nanging aku iso ngaturake kaya kangging diandharake dening Wang Pikulun Bathara Indra. Oh, enakku nggih. Dikawruh yen to sinartan kapercayan marang guru nadine ora bakal muspra undu-unduane contone ya kowe ya Ngger. Najan kowe durung weruh wujute kayugung susu ing angin nanging saka gedhe tekad lan kapercayan marang Begawan Durna. Wekasan apa ingkang tak dawuhake kowe ketemu kalawan para dewa. Tumuli kowe entuk wujute kayugung susu ing angin najan kabeh momong pasemon. Nanging sak bisa kinaya sangu nggonmu bakal necep kawruh saka Begawan Durna. Yo. Nanging
Aja kaget ya Werkudara, aja kaget. Aja kaget perkara apa? Nalika semana aku dawuh kalawan kowe yen to kowe kudu ngaturake rupa pepanggil kang aran Kayugong susune angin. Nanging jebul isih ana pitukane nggo kudu mbok lakoni. Wah, isih ana pitukane isih. Pitukane apa? Kowe bakal entuk kawruh kasampuran saka Begawan Durna. Kawruh panunggal lan sak piturute apa sing mbok butuhake bakal ndak paringake. Nanging kowe maton iso ngaturake kang aran Tirta Pawitra Mahning Suci. Apa kira-kira kowe wis saguh ngupaya? Yen pancen kuwi dawing Durna bapakku, aku ora bakal wegah goleki kang aran Tirta Pawitra Mahning Suci. Mula kang saka kuwi dawuhna. Kudu menyang endi nggonku goleki Tirta Pawitra Mahning Suci? Ning kowe saguh tenan? Yo saguh. Lahir batin. Lahir batin. Ikhlas karo nyawamu yen ta upama iki kudu gondol nyawa. Ora ikhlas sebab apa? Werkudara. Mula gak wis titikno dawing Begawan Durna ya bapa gurumu iki. Tirta Pawitra Mahning Suci kuwi ora mapan ana ing daratan. Nanging kowe kudu mbok rewangi nyemplung teleng ing samudra ngger Bratasena. Ane ana ing telenging samudra bener. Yen pancen kudu kaya mengkono. Nadyan kudu anderpati nggonku ngupaya kang aran Tirta Pawitra Mahning Suci. Saka gedene kapercayanku karo Durna bapakku ya Durna guru nadiku. Moro gake dawuh segara ngendi kudu tak jeguri. Lho, kowe wani jegur telenging segara? Ora wani sebab apa? Lahir batin nggih, lahir batin. Dawuhna segara ngendi kudu tak jeguri. Pun bapa ora iso ngaturake segara, pernahe kiblat ngendi nanging manut lenging ciptamu. Tegese piye? Manut madhep manteping atimu. Yen madhep manteping atimu manjing segara ing ngiling lor, ya jegurana segara ing ngiring lor. Yen madhep ireng wetan jegurana segara ireng wetan. Yen kidul jegurana segara ireng kidul, yen kulon jegurana segara ing ngiring kulon. Wase mapanan ing telenging samudra. Yen kowe iso ngaturake Tirta Pawitra Mahning Suci marang Begawan Durna, oh, aku bakal ngaturake ngelmu kasampurnan, ngelmu kawruh panunggal, manjing suruping pati sastra cetha paripurning wangsit. Jalu pamit. Mau kula angrantu dhateng sabdanipun Sinuwun Darawati. Monggo saksampunipun sampeyan rawuh enten karang kadempel. Pasuryanipun katon boten kados nadat sabene. Rengu pasuryanipun Sinuwun Kresna, layu pasuryanipun Ndara Janaka. Niku janjane enten apa? Nggih, Ndara. Mugi pareng ambabarana dhateng ngabdipun ala garing. Mboten kitang mbok menawi mangke sekedhik kula saged ambebantu dhateng mbok repotipun Ndara Ndwarawati. Nggih, Gus kepareng cumadung dawuh ngabdipun Petro. Nggih, sinuwun. Ampun kendel. Masalah niku nek mboten dikendhikake kalau ki wontengene nek diimpet dhewe niku mboten prayogi kedadosanipun. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Pancen meremtaku ana ing Karang Kadempel nganti lawan kadangku Yayi Arjuna. Ora kok saka pribadining Nata Ndarawati kuwi babar pisan ora. Nanging ngerti ya. Yen to aku diutus dening Kanjeng Bibi Kunti Talibrata lawan kadangku Yayi Darmaji. Ingeng wigatine nanjike lawan kahanane kadangku Panenggak ya kuwi si Bratasena. Heh. Lah pripun to? Heh, enten apa? Kalian Ndara Werku Ndara Ndara Bratasena. Kanjeng Bibi Kunti Talibrata warsa penggalihe. Kuwatir penggalihe krana cecaketaning Bratasena lawan Begawan Durna ing Sukalima. Nggone
si Werkudara kepi-kepi lan kumacelu anecep ngelmu ning Sang Pinandita ing Sokalima. Mongko ngerti ya. Kuwatir ing Kanjeng Bibi Kunti. Begawan Durna kuwi punggawaning Kurawa. Nadyan dikaya ngapa? Mesthi wae klepetan kelawan angkara murkaning para sata Kurawa. Yen to nganti mengko digunakake dening Kurawa dadi sarana miprili kekuataning para Pandhawa apa ora jeneng tuna pendhawane. Yen nganti Werkudara Bratasena hambrung datanpa pitung nggone ngudi kawruh kelawan pandhita ing Sukalima Kakang Badranaya. Semareka den prayetna samuriris eka balik ong titiyani gondoyani trisonyo purnomo sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bimo sekti ing dereng ngantos paripurna samaing Balwacana kasaru katrenjo praptaning Sang Werkudara jelek wonten ngajenganipun nata ing Darawati Arya Cingak kang samya mulat nengke sangya para panakawan wau kontang mining samudra anglangut Sang Arjuna esmonyo kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsu niran padha kadang ing Dara gawe kaget praptaning Syadi padha kanthi Raharja Yayi Bratasena yo Kresna kakangku slamet tak aku ngaturake basaku katuru tak tampa gawe gedhening penggalipun kakang ora liwat pangestunipun kakang tampanana ndak gegem dadi age jimat jlamprong kaya ora adat sabene bareng aku prapta ning papan kene tumuli kowe ngrungkepi lawan aku eneng apa kakang mas dadosaken jenjem tuwin tentrem raosing manahipun ing rayi ing panengah krono sasampunipun kula mangertosi jeng andika kakang mas kepareng rawuh wonten ing papan mriki mugi andadosna ing kawuningan monggo kakang mas kula aturi kundur sawetawis wonten projeng amarta kula aturi ngawuningani dhateng penengahipun Kanjeng Ibu Kunti Tali Bruto ingkang hanggung manangis rinten panteraning dalu mboten kendhat anggenipun namuwun krono menggaliaken jeng andika kakang mas anggenipun tansah cecaketan kelawan bapa menemban Durna wonten ing pertapan Sukalima kuwatir raosing manahipun Kanjeng Ibu menawi sak mangke dipun ginakaken dening para sata Kurawa kinarya dados sarana miprili dhateng kekiyatanipun para Pandhawa Dara nggih apa ing dikandhake kelawan adimu iki pancen kepara nyata Dimas ya bener pun kakang benerake kelawan apa kang dadi lakuning Dimas Werkudara wong gayuh ngelmu mono ora ukuran sepira kaya swaning wong kang bakal gayuh ngelmu krana lamun isih tumangkar budine isih tumangkar pikire tegese wong mau isih dikeparengake gayuh kelawan ngelmu yo
nanging petungen to. Petungen nganggo nalar ingkang ganep. Aja nganti ke seluruh dalan ingkang kleru. Yayi, pun ngakang ora maido kaya ngapa caketing si adik lawan Begawan Durna nanging ngemu ngelingono yen to Durna kuwi isih pujangganing Kurawa. Mongko Kurawa kuwi ora kendho gone tansah gawe kapitunaning para Pandhawa, cilik gawe kapitunaning para Pandhawa gedhe bakal gawe sirnaning para Pandhawa. Kuwatir rasane penggalih pun kakang nglawani bibi Kunti Kalibrata yen to Begawan Durna iki mengko digunakake dening para Sata Kurawa. Kinarya dadi sarana nggone bakal njlomprongake sira Yayi Werkudara kawan juranging kasangsaran mula pun daten semene ya Yayi. Pun daten semene nggone Syadi meguru kawan Begawan Durna. Lamun Syadi kepengin ulah ing reh kaprajuritan kurang priglopo Kanjeng Koko Prabu ing Mandura yen Syadi kepengin ulah kebatinan ayo to bebarengan ngudi kawan pun kakang. Yen Syadi ulah kepengin ngelmu babakan wedha kawruh kurang pinter apa yang wing Saptawarga lah kok dadi Syadi meguru karo Begawan Durna kuwi kok sik to golek iki apa pendhita ngawu gawar ngawur ngelmune ora cetha kok dadak mbok suwitane kuwi janjane sik tok golek iki apa coba to petungen apa Syadi ora melas kelawan penangis e ibumu Bibi Kunti Kalibrata Werkudara. Mangancur lakuning angin guguran gerah ning arga Gura Gurnita kakiri-kiri orek bumi prakempita padula mangamba-amba wah yo ngendikaning Kresna kakangku dagem ora bakal aku lirwa lawan pengendikaning Kadang Werda syukur Yayi ento pancen kaya mengkono. Ayo to tak kanthi bali marang Praja Ngamarta. Oh sik, lho. Kok Syadi semoyo? Ana atur ing bakal tak kandhake marang Kresna kakangku. Malah babar pisan sadurunge aku ngawruhi lan penangisi Kanjeng Ibu Kunti ya Kunti Babu. Dina samengko Kresna kakangku tak aturi kundur marang Praja Ngamarta, sembahku katur Babu Kunti. Apa ora le prayoga lamun Syadi ngaturake sembah kelawan ibumu dhewe? Mengko bakal aku ngaturake sembahku yen wis kelakon penjangkaku. Werkudara. Syadi nggayuh apa? Wanter ngendikaning Durna bapakku. Aku bakal entuk kawruh kasampurnan kawruh panunggal. Lamun aku bisa ngaturake rerubo pepanggil ingkang disuwun dening Durna guruku. Lho. Kok isih ngrembug Durna? Mapan aku isih dadi siswane. Sing disuwun dening Durna apa? Tirta Pawitra Maning Suci. Syadi kinen ngupaya Tirta Pawitra Maning Suci. Yo. Papane menyang endi? Papane menyang tengahing segara. Oh. Werkudara. Kadangin pun ngakang Yayi Syadi kang pengawak wajo tinemune lah kok mung tekan semono penggaling Syadi Maroto coba petungan apa no jamak lumayan ngatasi wong ngangsu kawruh wong golek ngelmu kok ander pati telengking samudro Werkudara orang no jamak lumayan ngatasi wong gayuk ngelmu kok dadak nyemplung telengking samudro kuwi mau ngakal ukiling Begawan Durna gue wis diojok-ojok dening para Sata Kurawa supaya gawe dalan pati ning Dimas Panengah. Werkudara. Ayo tak kanthi kondur marang negara ing Amarta Yayi. Kakang Mas, kula mboten badhe kantun. Kula nderek menawi jengandika Kakang Mas badhe cemplung telenging samudra. Kula mboten badhe kelas menawi jengandika Kakang Mas badhe manjing telenging Jolodri keparenga ingkang rayipun Panengah Arjuna nderek. Paduka Kakang Mas Werkudara. Werkudara aja kaya bocah cilik. Petung nganggo nalar ingkang ganep. Apa Syadi mentala ninggal kadang-kadang mumung perkara nggone Syadi mastuti dawuh pengendikaning bu gurumu ya kuwi Begawan Durna. Werkudara.
weteh kaya bedet sewu nebo Pategalan. Pangandikaning Nata Ndarawati, ing ngendi nampi nyeng rayi panenggak nggih Sang Jodipati. Nadyan Sang Arjuna antan sambebondheti sukuning Sang Werkudara parandene Sang Pengawak Waja. Datan mundur saking Geguntur, datan mendo saking Pangrerepa. Sigra lon-lonan linolos astaning keng rayi. Datan Taliwara, datan pamit lan keng raka ing Ndarawati. Kebat kaya kilat kesit pindha tatit geblas Sang Werkudara manjing tepining jala driyakarya kaget Nata Ndarawati wau. Kresna sinayang manggala mintonaken. Bareng wangun nuscuriga kemawon katu jauh dadanipun ingkang rayi. Kula mboten saged gesang menawi mboten sarengan Kakang Mas Jodipati. Lah pripun den lah kok kawontenanipun kados mekaten. Ndara Werkudara mboten sagedipun pambengi. Ndara Bratasena mboten sagedipun penggak kekarepanipun. Arjuna wonten maring adawu sing wis kebacut nyemplung segara wis arep dikapake meneh. Wong nyatane kuwi dadi kekarepane kadang ing Jodipati. Nggih. Ya mung gumunku lho. Begawan Durna cetha nggone bakal duwe sedya mimpinili kekuwataning para Pandhawa sarana mateni para Pandhawa mboko siji klebu kadang ing panenggak. Ketok banget gedhoaning pandhita ing Soka Lima, pandhita ngawu gawar ngawur. Ing Mentala kelawan siswane jlomprongake manjing telenging Jaladri. Aku saiki tak takon karo kowe, apa isih bakal meguru karo Begawan Durna? Iya. Apa isih setya bekti rasamu marang pengurumu ingkang pranyata Mentala karo dulurmu tuwa, Arjuna? Yen aku dadi kowe lho, upama aku ki dadi satriya ing Madukara, lah nek aku weruh guru kaya ngono kuwi ora pantes urip nang alam padhang. Koneng angin ku kurang graneng arga arek bumi prakempita padula mangamba-amba lesuswara pinusus sindung riwut magenturan Sang Werkudara wis dumugi gisi ing samudra kendel sawetawis kaya tugu waja katemping maruta kedhep tesmak Sang Abagus nggih nyomirsani gumraring Jaladri gumaludhuk swarane ngalon jumalegur bebenturan ombak sak gunung-gunung alembak-lembak kumelap kang wareh samudra nglepi sela karang ing pating jenggeleg dasar mendung anggandul angalingi prabaning basanta dadya sintru swasana gisik amung kala-kala katingal cumalara tatet amblah langit akarya giris kang samya mulat dumata ana rijal muni ing kidul kulon kaya sung sasmita lamun kaya ana nyawa ingkang wis ora krasan mapan ana ing ragane dadak sakala
kaya ginugah kasudirane ngrisang Bratasena pepuntoning karep wis manjing dadi tekad angur baya praptengan toko lamun tan kasembadan sedya milogya ngremake netra megeng napas tanupus nyuwun kekiyataning Gusti cancut Sang Werkudara geget waja jaja mungal badan binandul seblak asta suku kiwa mancat bumi suku tengen den balangake jumangka Sang Werkudara jegur telenging samudra Sang Bratasena. Ilo kumbang gedene nenggih Kiai Nabat mawa ngakak galak kumambang ing wari sak bongko teng ngetal aran Kiai Nabat mawa ya Kiai Panolah nalika sumanten dupi murat kumambang ing toya Sang Werkudara sinaut wani dening Sang Naga pinulet pulet saka pasunduran ngantos jempol suku datan katon raganing Sang Werkudara nalika sumanten Sang Bratasena wis datan graita gesang wis datan graita gesang ing cipta angur baya tekaning pati kraos bilih wentise cinokot dening Sang Naga ginarya anyengkakaken patine Sang Werkudara nalika semanten arsa deneleh tutuking naga wonten ing jejangga binenggang wani cangkeming naga saka rasaning pambenggang suwek cangkeme naga malira punang samudra. Thank you.
iki aku ngimpi apa kasunyatan ora kanthi kanyono-nyono aku mapan ana ing jroning pulo cilik ana ing tengahing segara kang asrine kaya ngene panggonan iki nyenengake perbawane nentremke ati iki ana bocah bajang ijen mapan ana ing kene kowe kuwi sapa lan anake sapa Werkudara bagya sak prapta kita ning ngarsa ulun ngger wah cuman toko dene kowe mung derajate bocah wani nyebut aku sarta ora nganggo tata krama kowe sapa lan wis ngerti lawan aku ulun iki Jawata dene jejuluk ulun utawa wisik ulun sang Ruci Bathara ya sang Dewa Ruci Dewa Ruci kuwi anake sapa ulun iki ora kayugake lan ora angyugake kahanan ulun bareng lan kanan kita Werkudara yen pancen kowe kuwi dewa mestine awas paningalmu mula aku njaluk titikan yen kowe bisa nyebut alurane kang nurunake aku gelem ngaku yen kowe kuwi dewa yo Brutasena ulun kang mung mituruti panuwun kita jeneng kita mun anak Prabu Pandhu kang panenggak patutan kelawan Dewi Kunti. Kadang kita kabeh kuwi kangaran Pandhawa, ya kuwi Puntadewa, jeneng kita Nuli Harjuna, banjur Nakula Sedewa kang mijil saka Dewi Madrim, ya mengkono apa ora? Iya. Dene Pandhu wong atuwa kita kuwi anak Abiyasa, Abiyasa anak Palasara, Palasara anake Sakri, Sakri anak Sekutrem, Sekutrem anak Manumayasa, Manumayasa anak Parikenan. Parikenan anak Bermani, Bermani anak Bromo, Bromo anak ing Bathara Guru. Ya mengkono apa ora? Wah, bener kabeh. Saiki aku gelem ngakoni yen kahananmu tunggal jati ning kahanan karo aku. Lan aku bakal nyembah ndodhok karo kowe. Nanging aku njaluk titikan. Waton kowe bisa mbathang apa perlune Werkudara tekan kene. Lan kowe kudu bisa nuduhake kanthi cetha ngendi kang lan endi ingkang dak upaya. Yo, kulub. Ulun mung tansah ngijabahi apa kang dadi panuwun kita ing purwane ana saluka kang surasane mengkene. Aja memangan yen durung weruh, rasane kang dipangan aja menganggu yen durung weruh, werdine kang dinanggu. Aja lelungan yen durung pernah papane kang den tuju. Aja manembah yen durung pono dununge kang sinembah. Ya kanthi wewaton saluka mau nggir ulun benerake marang lekas kita. Nggon kita kesusu nindakake samubarang gawe luwih-luwih ing bab dununging panembah. Kita tindingi kang kanthi permana luwih dhisik ya mengkono mau prayoga banget banjur kewajiban ulun hambatang sedya kita teka ana ing kene ngestu padha parentahing guru kita Dah Nyiwang Durna. Kinen ngupaya tirta pawitra mahling suci dene nganti kita rewangi manjing samudra sabab nggon kita bakal antuk wejangan kawruh kasampurnan wuruhanira nggir Durna kuwi ora kliru pancen ing kene papaning kawruh kasampurnan ya mung ulun sang Ruci Bathara ya sang Mahardika ngrat ingkang bakal mbabar kawruh kasampurnan marang jeneng kita kulub Werkudara. Bile paduka dununging kiblat gegayuhan kula ing wekdal punika. Ing menika kula ngaturaken sembah sungkem kunjuk dhateng paduka Pulun Ruci Bathara. Ya, kulub. Ulun tampa lan wruhanira.
Mula gulunira mundhut tirta pawitra minangka pitakoning ilmu kasampurnan iku bener sabab tirta pawitra iku tegese banyu panguripan kang linuwih. Dene mahning suci iku tegese bening lan resik. Kawruh kasampurnan mau mung bisa tinampa jalma kang uripe tansah gegulang luguring jiwa kang sarta suci ning bebudin. Yen nganti ilmu mau tinampa dening sadengah menungso mongko asor jiwane lan letek bebudene netepi tembung muspro tanpa guna malah bisa uga salah kedaden. Wong mau ora bakal nemu kasampurnan nanging malah lebur tanpa dadi. Dene luwih cethane kulup sira manjing ana guwa garbaning sun supaya inggal ketemu kelawan kang sira upaya. Ulun menapa inggih kalempan kula manjing wonten guwa garba Patuko. Jer Patuko namung alit dene kula biro wageng gedhe ndi sira kelawan jagat. Senadyan jagat saisine kabeh wis kawengku dening ulun. Iye lajeng margi pundi ngetah kula ampah mlebu liwat Karna ulun ingkang sisih tengen iki nggir Werkudara. Kang sira dulu sawise kita manjing guwa garbaning sun kula kadhi mapan wonten papan jembar ingkang tatanpa pagut miwah kula boten saged nguninga kiblat mara kaki hangestya marang ulun nggir. Ulun sasamuripun kula hangesti dhateng jengandika ulun kula sampun pono dunenging kiblat miwah kula sumerep warni wolu inggih menika Bro Markata putran Denta tawun gung gumolong cahyamaya retna muncar darumaya adi rembulan dadari miwah Kartika abyur. Rerupan wolu mau sejatine sipat kang linuwih dene wolu mau pinirang dadi loro ingkang papat marang dat sipat asma apengal dene ingkang papat manjing dadi hawa nepsu patang perkara ya kuwi abang, ireng, kuning lan putih. Abang marang drengki srehi, ireng kuwi hawa nepsu ning raga kaya ta dahar, dedaharan lan sak piturute. Dene kuning demen ngurupi laku cidra, saka kareme milik doyan rerubo. Dene putih kuwi demen teteki murih suci, demen narima murih sampurna, emoh rekoso, lumuh pakumpulan dalaran wedi marang pegawean. Trimo budho waton ngaso anane amung meneng ngengleng mula tansah dimungsuhi dening kang ireng abang lan kuning. Werkudara wong urip kuwi luwih ewuh lamun to ngelingi marang pratelane ati kang papat mau sabab ora ngantepi ya luput dene yen ngantepi ya durung karuan. Mula yen to kepengin wening kudu bisa misahake hawa. Ulun lajeng ingkang sinebat ajining ilmu lan suruping panemu menika menapa? Menawa sira nyuwun peterangan ajining ilmu, ngelmu iku angel yen wis ketemu.
nangge kosok baline kudu tansah ngelingi marang pepacuh sarta ora kena nerak marang angger-angger apa dene kudu netepi idep madep tetep mantep idep kudu sinartan manembah marang kang gawe jagat madep meper hawa nepsu karben iso wening tetep aja kleru marang penggawe dudu dimene darbe budi rahayu amarga yen nganti milik ora wurung bilaeni wondene mantep kudu nglakoni ing sedya awit sedya kang kawengku panarima iku mobah musi ing menungsa amung sak derma kawula namung sak sumindhi marang kersaning wang sukma tegese mesthekake barang kang durung kasat nitra kuwi bakal kesiku dening Gusti mengkono kula monggo manjing ing ilmu wondene suruping ilmu ya kuwi setya legawa sabar narima bir budi bawa leksana setya legawa aja sugih sujana lan lila ing donya ikhlas marang pati pamriya dimen rahayu nandura kelakuan becik lan suci tepa-tepa marang sak pepadha-padha sabar narima tegese sabar den saronto ing tekatira yen to kadukanan dening sukma kudu narima lan rumangsa dene narima tegese yaiku tansah ngenteni sing hiwang sukma awit ing tekad usaguh nglakoni bejo cilaka lara kepenak pinter bodho wening kodeng urip lan mati berbudi tegese demen tutur becik demen madhangake wong peteng pikire sarta tetulung marang wong kang kataman ribet wondene bawa leksana kang gedhe hambege sarta kang luweh budine aja nista lan kang bisa cukup pamikire kudu mulat awas lan uga tansah naliti pranata basa kanduk ing karti sampeka dene sirikane yen dusta candala nganiaya marang sak padha-padha dene dumadining menungsa menungsa iku saka paringing Gusti bapa lan ibu Gusti maringi cacah papat yaiku kang awujud panca indriya dene kang papat kasebut cipta rasa budi lan karsa dene bapa maringi cacah papat tur sarwa kasar wujud balung kulit otot lan daging dene ibu maring cacah papat sarwa alus wujud getih sungsum jeroan lan otak kulub werkudara kabeh piwulang ulun iku dadi ngelmu nyata ing reh kasampurnan ya ing aran kang tirta purwita mahening suci kulub apa ing kita padiwas kacakup kelawan jati diri kita ngger wayah ulun werkudara kang aran tirta pawitra mahaning suci wis ulun wedharake kelawan jeneng kita uga karo kasampurnan kasalira marang kita ngger Bratasena aturaken panuwun bilih paduka sampun kemareng paring pepadhang dhateng jasad kula. Namung mugi dadosna ing kawuningan kula boten badhe kepangsul dhateng jana luka. Kraos sampun tentrem tuwin ayem mapan wonten ing papan mriki, nggir. Aja nyulayani kelawan kodrating Wang Mahanasa. Aja nyulayani marang kodrating dewa kinudrat kita darbe pambek satriya. Monggo kewajiban ing kasatriyan kita isih adoh parane lan isih adoh puruke. Bali marang jagat ulun ingkang bakal gawe sarana kita bali marang jagat sawigung sumurupa. Guru kita Begawan Durna yen to nganti kita ora bali marang jagat utawa ana ing dedaratan, kita bakal kelangan kelawan Begawan Durna nggir Bratasena. Thank you.
Kanjeng Langit kelap-kelapaton lerekin sangking risang mawe gandrung. Kok dadi iki ora panglik. Iki Janaka lho. Nggih kasinggihan mekaten Bapa Remban. Lho. Kowe sowan ning ngareping wong tuwa, lah kok kowe ngliga curiga? Hm? Wigatine apa, Nger? Karepmu piye lah kok dadi kaya ngono kahananmu? Mesthi ki mawon Bapa Remban Durna sampun saged nyurasa dhateng batosipun Arjuna. Oh, ya, aku ngerti. Aku ngerti kowe maido karo jejering guru. Kowe maido karo Bengawan Durna. Mbok sengguh nggonku caket karo kadangmu tuwa ya Kusiwerkudara. Sarana takon golek Kang Tirta pawitramaning sucining tengahing samudra mau. Mbok kira aku dadi jalaran patine Werkudara ngono apa piye? Apa mbok anggap Durna kuwi guru-guru cepete ngono apa piye Janaka? Oh, Janaka. Kanggo ngantepke atimu. Ayo tak kanthi manjing tepining samudra. Mengko Surapsarya Werkudara ora metu saka jroning samudra. Aku melu nglalu Janaka tak kandhani. Saya mangulon lampahing Sang Hyang Surya wis manjing jodhok sisih kilen satemakatingal kuning gemrining kaya kencana sinangling kang candhik ayu parandene mangke saya kumesar panggaling Sang Begawan Durna krana saya peteng parandene Sang Werkudara dereng jemedhul saking telenging samudra amilalwander pati cememplung telenging samudra Sang Kumbayana. Dipaido karo adhimu lanang. Dikira aku njlomprongake. Atimu ana ing tengahing samudra. Piye Werkudara, apa entuk gawe? Yo. Durna bapakku. Werkudara piye? Hantu pamujimu nggonku njegur telenging samudra. Wah, ketemu karo dewaku ya Sang Ruci Bathara. Satemah aku entuk wejangan kang aran Tirta Pawitra Manding Suci. Ya mergo saka Durna bapakku Sang Guru sejati nyatane apa ingkang dak upaya bisa kasembadan kacakup marang diri pribadine Werkudara. Kawruh kasampurnan kawruh panunggal apa sing tak goleki kabeh wis tumanem ana ing sanubariku. Aku ngaturake panuwun tanpa pindhan Durna bapakku ya Durna guruku. Kage, Janaka kowe maido karo Begawan Durna. Apa mbok anggap aku kuwi guru sing seneng dilomporake karo murid e? Nyantara Werkudara takon ngupaya Tirta Pawitra maning suci ning telenging samudra merga saka gedhene kapercayan sarta gedhene tekad ngelmuku yang dilambari rasa percaya lan gedhene tekad apa yang dirayo bakal kasembadan contone kakangmu iki kawruh kasampuran kawruh panunggal bisa kacakup malah ya mung Werkudara kang wis bisa nampa Kang Tirta Pawitra maning suci Arjuna.